Monggo. Kisena Nugroho. Ora kathokan. Kaya ngerti-ngerti ya ora. Kathokan wae kok rumene. Aku mau weruh ora kathokan. Ah nek saiki jarikan kok ya. Ah iya nek saiki. Nek kathoke dicopot ta ya. Copot. Terus artinya apa? Mugi tansah bagya mulya. Warga desa Kleyang. Leyangan. Warga desa Leyangan. Ana Sudan. Monggo lanjute sapa? Mbak Wahyu. Ya.